dadi tombok. Digoyang lagi masih bersama Ronggolawe. Kaya sinanda rasaku Allah tumetes nasi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aku ora bakal godeli kaya ngene lelakonku biyen apa kon datang ketemu yen pancen ditinggalake gawe ati sak lawase lali-lali wong tresno ora bisa lali mbok kaya kegendengan iki yo kene ben ora mboseni topil gendeng apa iki gendeng jula-juli sing wis dikreasi ya apa ibune tak manut kandamu neng apa bapakne kepriye carane cengkokan sing luwes yen nyuwara ya gandeng ya iki jalarane golekane ati atiku sayang sajai among nambai lamun dasar genyo lancir kuning ora mukal atiku dadi komeng pipil sedidik aku wis trimo teno kanggo tombok kangen kurino wengi ora mukal atiku dadi sawiji